Salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amune piye aku mau? Gak. Ora ono. Ora arep ngono lho. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ra iso dienggo kathok monyet to kuwi kan. Aku ora dodol dawet lho. Wis gak nombang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Kok dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, dadi niku lemu banget. Heeh saiki ngono. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman durung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok udal-udal wadi zaman biyen. Lah ya ben lah kowe ngonekke aku kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho ya nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Berarti Ora kan kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, nyemplung Kali Praga kae lho, Krubyu aku ngerti saka dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa nang biuk. Sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andake kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek diwulu? Ha ya pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Ya. Sindenku Mbak Elisa or karo Salaso iki. Ya. Kaya ngopo? Ya jumeneng sak. Kowe awalan kowe ndak sekalian sisan ngono ya.
Sugeng dalu Mas Seno. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kuwi sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kalingan kowe. Bar nika semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok no. Oh. Blesteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadi Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka toli-toli ora ngomongni toline bapakmu kok. Lah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Ya, ngono. Dadi wilayah Sulawesi. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yojo. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah, iya ya. Namung sedinten. Namung sedinten. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sri Uning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih, bawang nggih. Karo ngenteni minane Pak Sogol iki sing nembang Camping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu Waranggana. Ya. Monggo. Neno. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban Putra Kanjeng Suralawe Neno tak prangkung bajana uga disiarke lumantar streaming Dalang Sena. Ya. Dalang Sena kalih wau wonten. Sapa? Napa Dwija Kang napa Oh iya. Dwija Laras. Dwija Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetriming no. Jare iki tambahan ana sing nyetriming ning ming relay saka omah. Rasa do omong nggih. DG channel. Iya. DG channel. Bebelo wirat moyo Neno dan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban. Pinter ya Mak. Lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen ngono ya. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangke nek dipencet saged waras nek nembang apel lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati oper manake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek nang omah nek nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten
ten pundi? Moh ora. Iya. Jeng, derek mangayu bagya nggih Pak. Niki acara napa? Merti Desa Penggung. Lan Iya. ingkang kaping pinten 165 gangsal nggih. 125. 165 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, Amin. menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, harusnya Semua memang saling begitu. membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Ya. Malam. Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku juga ya ora ngerti. Oh ya luar biasa, soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang. Nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sengit nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih Ya. wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya. Lemak Sate sapi. kere iki sing kepiye? Nek ten riki gembus. Gembus nganggo gembus disunduki. Oh alah. Ming gembus disunduki kok. Si Sate kere jenengane. niku susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Nika ten Jogja nggih. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, wis luar biasa kuwi. Nggih. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya aja wae anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kae mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali Heeh, nggih. ya mak iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol. Napa sampun wonten Pak Sogol pundi Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sogol mboten? Mas Sogol. Iki Mas Sogol, Mas Sogol. Udu kuwi iki Mas Sinoman sing ngaturke unjukan Tak kira Mas Ya. Sogol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki Ya. ajeng kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Nggih. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya, Ika kon ngadegno. Ya. Gak mengilangi lho. Sinden kok meng. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalang ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi, dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan. Ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur ada pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan ndas. Tok. Terus Iya. Ngono ya. ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek delok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk ngono lho. Nah, mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae. Kok meri to, Pak? Iya. Kabeh iso dibentuk ngono kae nok waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba. Oh iya. Barang Ngerti zumba wae. Ngerti kok padake ora. Ning ngono dujak ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe mlakuwe obah kabeh kok. Iya, ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki neng sing seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ha iya. Ya ora apa-apa, Mak. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya. Jenglengke ya, Mak. Jenglengke mangga. Saben bengi nyawa
masalahe ora gathuk iki. Ora kuwi. Kowe manut aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik apa? Sirik. Wah. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lek buka puskesmas sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Rasa mencolot. Ora mencolot ya. Jincit wae aku. Jan Sebab sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenan. Kembang wae weton jangkleng Mbak, tak tembangane kowe jondelo. Heeh, aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga samene nek kowe jondel. Ojo ya, aja gogrok. Apane sing gogrok? Wis jana Iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh. Sugeng dalu Pak. Nggih sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh. Menguluk salam kok no. Iya ora apa-apa. Matur sembah dhuwur. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri saka papan adoh mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Panas udan panas. Kuwi digawe cak anu parian.
Iya. Karian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men. Nah, ngono. Dang. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sangarmu saka Kula. kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parikan sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ah iya. Mangan ungkrung. Ungkrung ki apa, Nok? Ungkrung ki enthung. Uler. Enthung uler kae dipangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wes, leren ana le mangan iwak uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjo dadi ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Lah ngono kuwi dadine apik. Ayo sing lingguh, Iin. Ah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Nggo Wadah uyah. Mugi ing boyo lali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya kuwi maksudipun produksi susunipun makanan ngeten. Minuman khas. Heeh. Kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Maksude. Mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus Kupinge. Tak ndodok wae. Ameng bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono kuwi. Lah krungu e. Wiyaga kuwi cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi. Ya wis. Mugi warga Penggung. Heeh. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare ya. Mangan jagung. Dicampur susu. Ya, Warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus Mlaku turut lurung. Nyampar watu. Nyampak matane. Yo. Terus Mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus ogat-ogat bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya urung aspal barang. Ah iya. Terus Kena pipiku. Mugi warga Penggung saya bersatu. Luar biasa. Erisa sing urung ayo padake bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut kok. Mboten tenan, Pak. Ya, terus iki apa ning ndi? Penggung. Anuku mlentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wah, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Disun karo nyamuk dadine mlentuk. Oh, ayo, terus Pikirane sapa ngawur kae mau mbahe guyu. Terus Mugi warga Penggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa?
Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki no. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin po Tin? Nggih, Pak. Nih, mengko tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi Dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong loro ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, ajeng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahmu didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak ida-ida kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah nek ya ora diidak. Lah dikapake. Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijit. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben karang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kok nek njur bales mijet sirahku. Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumen nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyindhen. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksude kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ngono lho. Ha digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran ngono. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Nggih, lah pun tak sindene lho. Heeh, sehat awake bisa. Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentekke petang botol tapi paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Lho, iki nek tak dokokke nel nang iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplekke ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane niki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nek ndi aku. Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono kuwi. Lah ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-bali kok ngonoke jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung. Iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Ngapa? Sadele ilang to.
Ora ya, jek wutak. Bareng medhun kok lonan iki. Nek ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula mau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dhek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah. Apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora ngomong liwat nggon HP ku kok. Ya coba muni piye? Muni Tut ngono. Arep ngelucu kowe. ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo, apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ra ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat. Kon ra jeblok awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, kok ki budhek kok. Hah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau omong apa-apa, wis gek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Ah, ngantuk ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas neng bira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya. Nek ra pamundutan lho. Sapa? Sapa? Dang aku lenggar mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Tina muni ayah ngopo mah. Neng Yogyakarta ana penggemare Tatin, piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Ayah. Oh, tuwa monggo. Heeh. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngapa ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ora kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa
Kiai ora iso kleru. Ya ora wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amune piye aku mau? Gak. Ora ono. Ora arep ngono lho. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ra iso dienggo kathok monyet to kuwi kan. Aku ora dodol dawet lho. Wis gak nombang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Mau dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, tadi niku lemu banget. Heeh, saiki dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nganggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Aslimu nek ora dandan ki elek banget. Kowe kelingan ora? Jaman durung tak dadekke sinden, kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora? Kok udal-udal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngunekke aku, kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho ya nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Berarti ora kan kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, nyemplung Kali Praga wae lho, Krubyu aku ngerti saka dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa nang biu. Sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sakandane kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwe wulu? Ayo pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Ya. Men liwat sik, bapake. Anane picersa maya. Tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Dik. Ora siji ro nang kono.
Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo muni yo. Muni yo jajal. Apa? Bu Pras arep dijarangi ngono muni yo. Ora nek aku nek arep ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Jenengan wani ya kok. Bubuti kene. Apa lho guyu-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Wah, Alah. Piye ta aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalange rada Ora rada iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jar. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Alek mabur lah mudar kabeh men. Bul. Neno aku wis ora ora apa-apa ngono. Mas Denko Karo nganu, karo dienggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa, ora yo. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek. Janjane kowe ning aku piye lek gerak.
Nek kaya ngene ya aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Hah? Ngewuhke Ya maksudnya ya alon ning aja alon banget. Ayo semene mau wis pas aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tong tak jen tak nduk ngono penak. Ayo nanone tak gendang dutatung gendang dutatung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono kuwi wis. Tak yo ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini ra nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki biyen iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek lho karo si Denko ki. Lah wong dipek wong kuwi nane nanane nanane tengen. Nen iki baleke neh. Tengen. Ngomong. Lah aku nek aku encok piye? Sapa ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Lah tak yo aku ora yo. Oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ompo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalange tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Bisa dadi 8 kilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Yang ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Jan-jane kowe ning
Piye, kapok ora kowe mulo aja sok wani ro dalan. Lah, hah? Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngono aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok cocok tak jembengke. Ora aja. Anjen. Saya suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Wah. Tak ngetke meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jeneng iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono sak karepmu. Uri dalang iki uri nek ra aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya. Ana sing alah ngono mergo rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Ya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko rasa takon ngene wis ngene dhewe kok. Aku masa aku ngono ta? Oh wae kok ya. Iya. Denke sesuk meneh. Ayo mak teruske dhisik lakone wis meh jam 1 ya engko ndak kentekane enggak ya nak ya ayo tak derekke mak yo ngger